cumenthungen nggen kula ngenteni mongko panggerbaning atiku kok ora kaya kurang limpat sampeyan jebul tinemune isih dadi satriya sing titis nyatane saiki pun padha sami rawuh wonten Karang Kadempel pundi sapa sing iso ngaturke sekar tak tunjung biru niku sing ajeng kula omong Ndara. Janaka iso ngaturke sekar petak Ndara Lesmana ngaturke tunjung birune loro-lorone kudu nyawiji saiki pisah nggih mboten napa-napa tasih enten dalan sampean iso kula mong niki kembang loro sing kudune dadi siji kula gathukne ben wujud dadi kembang malih kula kudu momong kalih sinten Ndara kocap nalika semanten den gathukake nggih wujuding kembang utawi pusaka wujuding sekar petak tunjung biru dening Kyai Nayantaka kaeloaning jagat gaening para dewa ical wujuding sekar petak tunjung biru babar jatining wujud garwane Kyai Lurah Semar nggih Sang Dewi Kang Astre.